pangkinganipun penganten kakung kula sumanggaken dumateng Bapak Uki Susanto. Nyuwun keparengipun Bapak Uki Susanto tindak tumuju palenggan penganten saperlu anglolos wangkinganipun penganten kakung. Konco sakrila ladrang eling-eling mugi kaaturna sumangga. Tamu penganten sekalian Roro Ayu Maesa Utami Bagus Catur Rahmono Pamungkas katingang ngrungkepi jengkunipun tiyang sepuh kekalih katingal tumungkul hamari kelu yayah konjeming bantala wedanan ngrungkepi pepadane tiyang sepuh kang ngukir jiwa ragane biyen nalikane kowe isih cilik ya ger wong tuwa mung bisa memuji meminta sing dhateng Gusti ingkang Maha Agung Gusti ingkang Maha Mirah muga anggonmu ngembat bandhating bebrayan agung bisa nemu sing diarani wirya harta triwinasis lirik wirya harta triwinasis wirya kalungguhan harta wus mastanipun dene wasis kuwi pinter nganti tumekeng gelahan yo nggih kowe sakarone wong tuwa memuja anggonmu omah-omah anggonmu ngebyur lelumban omah-omah nemu sing diarani ayem tentrem lulus raharja nganti tekan kaken-kaken ninen-ninen yo nggih wong tuwa tunggak semi paribasane mung bisa nyenyuwun marang Gusti Kang Maha Agung muga anggonmu omah-omah tansah manggih sing diarani hayom hayem lan hayu para tamu kula sumanggaken mriksani gilaring budaya ingkang luhur budaya ingkang adiluhung satemah sageta ngrembaka saideng Nuswantara
Kawis tinggal pengantin sekalian Mas Bagus Catur Rahmono Pamungkas Roro Ayu Maisa Utamu wis kepareng sungkem pring pepadaning tiyang sepuh muga njalarani anggon muga gesang bebrayan ayem tentrem yo nggih daya laju kanca sakrilah mangkono sigaging rupaka tumuli kalaju Ibu Juru Rias pamendheting gambar mliginipun ingkang sami bebesanan pamendheting gambar mliginipun ingkang sami bebesanan Lulus Raharjo pikantuk jurung pandonga pamuji dening para tamu ingkang sampun sami merlak ketawuh